Ketang sarwi ringkes dipun seksekaken dhateng sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih samudayanipun menika wilujeng. Oh ngono. Inggih. Dadi wong bakal rabi anake Janaka karo anake Karna yen gegaran papat mau wis bisa ketemu. Becik yen to dipala kramakake. Mestine ngono Werkudara. Baladewa kakangku piye? Saiki aku jaluk gandeng kowe iki ya wong tuwa. Yen miturut Baladewa kakangku piye? Janaka yen bepisanan karo Karna kakangku kawangga. Lho, tumrapun kakang ya apik-apik wae. Merga kuwi nuntumke balung pisah ngraketke daging sing renggang. Wah, ngono iya. Petungane apa? Petungane pun kakang ana bibit, bobot lan babate. Lho, piye? Bibit, bobot lan babate. Ya. Bibit tegese bibit kuwi perkara keturunan. Nanging kene ora ngrembug babagan sugih miskin ing kadonyan, ning kene ngrembug yen to turune wong apik, turune wong becik, mesti ya bakal iso ngayomi marang garwane. Kosok balene sing putri ya iso leladi karo kakunge. Kuwi yen turun wong apik, turun wong becik. Yen turun wong ugal-ugalan, turun wong nakal, turun wong sing ora bener. Nadyan kaya ngapa manten lanang mesti ora bakal iso ngayomi karo sing putri, semono uga sing putri ora bakal iso leladi karo sing kakung. Kuwi babakan bibit. Yo. Terus bobot. Bobot kuwi lelabuhan. Lelabuhan piye? Yen arep golek mantu, tinting ana uripe mantu mun dhisik. Lelabuhan tumraping kulawarga, lelabuhan tumraping bebrayan mau kudu diitung. Wong yen sepi lelabuhan kuwi bakal ora bakal duwe sanak kadang mitra kawruh. Yen akeh lelabuhane mesti dititeni karo wong kiwa tengene. Tegese yen to ana bobol borote nggone nglakoni salaki rabi, napaki urip bebrayan mau mesti akeh sing padha rewang-rewang, mesti akeh sing padha tetulung. Kuwi bobot. Yo. Babat. Lah, babat kuwi iwak. dudu. Ora ngawur. Werkudara mbok yo meneng dhisik to kowe iki. Kenjingan apa to Werkudara? Babat. Babat kuwi pamerdi panggula wentah jroning pasrawungan. Kuwi tegese babat. Yo. Mula tinting ana uga calon mantumu mau Werkudara. Yen kowe arep golek mantu, aja nganti pilih mantu kleru wong sing uraan, wong sing kurang tata krama, mengko ndak ora becik kedadiane. Wis saiki ngene, perkara babat mengko tak kandhake ning jaba. Ning kowe tak takoni, kowe aja mengiso takon tok. Kresna kakang kowe jlentrehake syarate wong nglakoni rabi. Pun kakang ya jlentrehake syarate wong nglakoni rabi. Saiki kowe piye? Yen adimu Janaka bebesanan karo Karna, miturut kowe piye? Apik. Lho. Kok ming apik iki piye? Hitungane piye? Wah, hitungane nek miturut aku ming manut sing nglakoni. Manut sing nglakoni piye? Yen pancen Bratalaras wis tresna karo Karnawati, ya wis dirabekke. Semono uga Karnawati wis tresna karo Bratalaras, menyang endi parane dirabekke. Wis kuwi wae hitungane. Kula edan iki. Dirungokke apik-apik kok ming kuwi hitungane piye? Miturut aku perkara kuwi diitung mburi, sebab nganti tekan seprene aku ring entuk kabar saka Janaka perkara kene bakal duwe gawe mantu. Barep ya ora entuk kabar saka Janaka, malah Baladewa kakangku lan Kresna kakangku ya ora entuk tetonjok rembug saka Madukara. Lah iya, manapun kakang bingung. Dina samengko malah Janaka ora katon sowan, kok ora matur perkara nggone bakal duwe gawe mantu. Iki karepe adimu panengah Madukara piye Werkudara? Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngrakit nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katri gumulung katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kura reka kiri ro nanggono magawe gelari ro wang
Didemadaning Pasewakan Agung Negaring Amarta. Nalika semanten sami widhangatan pandhenipun Nalendra ing Ndrawati sumawana Nalendra ing Mandura. Ndadosaken lega penggaling Sanata Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare waganten. Wardu jare wakeca. Nginaka durung abang durung banding dasaring pertala kasaru geger njaba pihak ngarsa tangape nguri kok sebal punamuk. Apa to kang dadi darunane? Ora rumacan saka krangke Gajah Medha saka Mandilan. Kejawi namung utusan saking negari Kestina. Nengge pandhita ing Sukalima Begawan Durna ingkang wantun minggah datula kakarya cingak kang samya mulat. Mangono mbrang para kawula kanca piyak ana daya minggir njaluk dalan minggir. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak tombak ing samudra
Bale lumut ambraganggeng baita dencengan Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kados dene rawuhipun bapa Penemban Durna Koko Prabu jagat wasaning Bathara Wayapura jagat inggih Yayi kaleresan menika bapa Penembaning Sukalima mila sampun ngantos kedangon tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene bapa Durna rawuh wonten negari Ngamarta Yayi Darmaji Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kawula non ngestaken dawuh bapa Penemban sarawuh paduka bapa ing Sukalima kula ngaturaken pasegan pana krami kunjuk sandhap padha paduka bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban Astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumorante awela jagat Dewa Bathara wong tuwa tak diadekke apa iki gawe kaget wae tan sampi nangane kawidadan nger nering sambi kala sowanipun ing bapa ing Sukalima manggiya widada sowan kula tebih saking rubeda saha paseganipun matung anak Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing bapa ing Sukalima kemarang kula ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kunjung sepaduka anak Prabu Puntadewa anak kula nger bapa Penemban kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kaskecak nuanggen jengan dika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima dinten samangke menika wonten negari Ngamarta nger bapa Durna katuran karaharjan rawuhipun oh inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih Penemban wilujeng nering sambikala kula ngaturaken salam taklim katur nggih nger inggih bapa kula tampi akarya bombong raos sing manah kasekecak nanggenipun lenggah oh inggih sampun boten kirang prayogi Bapa Durna wonten dawuh nger katuran karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura nggih wilujeng nering sambi kala syukur dipun sekecaken anggenipun lenggah oh inggih sampun boten kirang prayogi nger sampun boten kirang prayogi Durna bapakku Badararja sapraptamu Durna bapakku Werkudara iki iya anakku siswa anakku murid sing tak tresnani Bratasena kowe ngabekti karo wong tuwa tak tampa cah bagus cah jlunek ora liwat pangestuning bapak wae tampan ana ya Werkudara yo ndak gegem ndadekake jimat kepiye Werkudara banyu suci Perwitasari isih yo isih wis disimpen ya Werkudara kowe saya tuwa banyu suci Perwitasari aja tok teteske sapa-sapa dienggo dhewe wae Werkudara ya iya mengko nek nganti sapa-sapa tok tetesi tes kowe bakal tuwa remuk awakmu mergo kuwi banyu penguripan kowe nek nganti kelong banyumu uripmu bakal susah iya Durna bapakku piye kayu gong susu ing angin isih nek nggon aku tak tambahi kayu randu wah ku ngopo ayo nggo pemean apa sakarepmu iya Durna bapakku aku ngaturke bekti tak tampa Werkudara tak tampa Bratasena tak tampa Sena iya prayoga nonggonmu lungguh wis ora kurang kepenak nggonku ngadhep ngersane kakangmu Sinuwun Prabu Darmakusuma bapa Penemban wonten dawuh Ken sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga kula badhe nyuwun priksa nono nggih kados pundi kersanipun wonten wigatos menapa dene bapa kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Menika ngaten, Ger. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana mugi andadosna ing kawuningan
Bilih samangke putu kula Lesmana Mandra Kumara menika gandrung-gandrung kayuyun kalian setunggiling wanita. Sareng kula tanjihaken jebul Lesmana menika gandrung kalian atmajanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga ingkang pewangi Dewi Karnawati. Nalika semanten sampun dumugi wonten negari Ngawangga lan sampun kula aturaken bilih wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika kepengin boyong Dewi Karnawati nanging dumadakan wonten babak kedua babak anglayon nggih babak anglayoni jujul lan usuli jebul temanten putri Dewi Karnawati menika nggadahi pepanggil nggadahi reruba nggadahi panyuwun. Panyuwunipun boten saged kejawi namung benjang tempu ing damel menika. Anggenipun maesi temanten putri kedah mawi landheping kuku Pancanaka. Tegesipun sinomipun temanten putri menika kedah dipun kerik mawi kuku Pancanaka. Lho menika ora aneh to. Samenika alat kerik menika sampun modern. Iso halus-halus. Lah kok dadak jaluk dikerik karo kuku Pancanaka. Monggo kukunipun Werkudara menika durung karo anek landhep. Mengenai ngerek yo drabut-drabut. Inggih. Kamangka iki nggadahi kuku Pancanaka menika namung anak kula pun Werkudara. Mula sowan kulipun Bapak ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika matur badhe nyuwun ngampil. Sekedhap kemawon anak kula pun Werkudara inggih pun Bratasena badhe kula boyong wonten ing negari Ngastina dados pepanggil pinanganten kakung Saratsrana saking pinanganten putri. Supados sakmangke Werkudara saged maesi temanten putri. Loh, kula menika ya gumun. Apa Werkudara sakniki buka tukang paes? Kok dadi kon maesi temanten putri menika? Bapak Duna. Mboten dawuh. Menika namung syarat. Syarat menika menawi mboten dipun wujuti, adat saben sok malah sing kepengin mau bakal kesandung kestrimpet ing laku. Mula syarat menika kedah dipun cekapi. Oh, menika syarat to. Nggih. Manten putri kepengin dikerik nganggo kuku Pancanaka ya kudu dituruti. Nggih, mila tumunten anak Prabu Duryudana utusan kaliyan kula. Supados sowan wonten negari Ngamarta ingkang wigatos namung badhe ngampil pun Werkudara. Monggo nggih kula aturi paring dawuh. Ingkang Bapak namung nderek kemawon. Lajeng biayanipun kados pundi? Syaratipun kados pundi kula namung nderek setunggal dinten pinten atus sewu. Mangke kula ingkang badhe ambayar kenceng. Nuwun sewu Bapak, kadang kula menika titah mboten dipun sewakaken. Nanging bab perkawis menika kula aturi nanting dhateng Werkudara piyambak. Jer Werkudara menika siswa panjenengan. Leres. Werkudara nika murid kula. Mila babakan perkawis kasembadanan mbotenipun paduka Bapak Durna Boyong lan pun Werkudara kula borongaken dhateng pun Werkudara kemawon. Oh, ngaten. Menawi ngaten malah kepasang yogya katujuh ing nginu. Samangke kaliyan ana kula badhe dangu dhateng anak kula pun Werkudara. Supados samangke purun kula boyong wonten negari Ngastina kinarya Saratsrana lumadosipun pinanganten inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara pikantuk inggih menika pun atmajanipun Prabu Karna ing Ngawangga Dewi Karnawati nggih. Rikat lampahing nglata tanpa antara prapting sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja ing dereng ngantos paripurna sami mbal wacana asarusanipun Kelurahan Petruk ingkang nyerpepeh pindha sata matarangan.
Iki kaya sawaning Panakawan Petruk. Nun inggih sinuwun. Kula ngabdipun Panakawan pun Petruk kanthong bolong. Iya Petruk padha rarja sak prapnamu pinayungan ing kawidadan Niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabdipun ing abdipun Panakawan kunjuk ngersa paduka Sang Nata. Iya Petruk ndak tampa. Pangestu kutampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha rarja sak prapnamu. Sinuwun Darawati wilujeng Ndara bekti kula katur nggih Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestu kutampanana Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh Petruk kowe padha rarja sak praptamu. Lho. Peremban Durna rawuh mriki. Oh iya sawetara Petruk. Oh nggih. Wilujeng Mbah bekti kula katur nggih peremban. Tak tampa pangestu kutampanana Petruk. Nun inggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Petruk kandhung bolong padha rarja sak praptamu. Wah, komplit men to iki. Sinuwun Baladewa. Yo. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Yo, Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Petruk padha rarja sak praptamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Yo, Petruk tak tampa. Panakawan Petruk. Sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwi ana wigati apa maragake matura marang panjenenganing ingsun Panakawan Petruk ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa apurenta amba bilih wonten lepat kula anggen kula munjatuh ngesa paduka Sang Nata nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jer kula menika namung batur kula menika namung Panakawan iya Panakawan lho nggih ingkang salajengipun nyuwun pangapunten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika semban kula, bendara kula ing Madukara Ndara Janaka. Kawuningono bilih pajar wulan ngajeng menika Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu. Ingkang dipun mantuaken utawi ingkang dipun palakramaken inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kaliyan Dewi Larasati. Inggih menika Pandhara Brantalaras pikantuk putri saking negari Ngawangga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati. Rembug wis dadi, kencan wis dadi, kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak kok enten awala saking negari Ngawangga. Ingkang surasaning nawala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun kuku Pancanaka kinarya maesi pinanganten putri. Lah monggo sing duwe kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara. Ndara Janaka tumuli utusan kaliyan kula Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta suwana Kanjeng Koko Prabu matura yen to aku kepengin utawa ngrawuhake Kang Mas Njodipati rawuh neng Madukara wis menyanga bali tekan Madukara ora bareng karo rawuhing Kakang Mas Werkudara tak cocok palu ndasmu ngoten niku napa mboten tratapan kula dikongkon kok ameng-ameng nyawa cobi ning arep kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula juragan kula ya tetep manut mula sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng mboyong Ndara Werkudara. Ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Petruk dalem sira ngerti apa ora? Lho, mboten. Kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora? Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara. Lho. Peremban Durna. Iya, Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina, Lesmana Mandrakumara dhaup karo Karnawati. Wo, lah iki masalah iki. Waduh, kasus. Napa Begawan Durna pun ngendika? Iki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sakmenika ngaten kemawon, sakmenika ngaten kemawon. Nuwun sewu lho.
Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten. Ning nuwun sewu, putrane Ndara Janaka menika sinten? Ndara Bratalaras. Jarine nek anak Pandhawa anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa, anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5, putrane Sinuhun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5. Ateges Ndara Bratalaras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngoten. Lah nek Ndara Janaka mbutuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara kok ora kasembadan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabuhi wong kana-kana menika tegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antiga sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kana-kana. Niku nuwun sewu lho, nuwun sewu. Mboten kula ajeng bali urup-urup babar pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arepa piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedunungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing ngelingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pepundhen kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih. Mula monggo kula aturi menggalih. Sing buta niku dudu sapa-sapa, sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa Satriya Madukara. Niku rayine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Astina, ha nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ming duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Ndara Janaka medal saking para Pandhawa menika ketatipun penggalih ingkang langkung mermati sampun ngantos grusah-grusu. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe nyenturani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten namung nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyenaken, ingkang kantun dipun kantonaken kedah adil lho, Ger. Sawanipun ingkang Bapak langkung rumiyin tinimbangipun Petruk kantong bolong. Mangkriyen, mangkriyen. Mboten nama kula ajeng munggel pun Begawan Durna mboten namung nuwun sewu. Nadyan kula kantun ning nuwun sewu kula aturi mawas kula niku sapa? Kula niku Petruk. Kula niku pendak Senen karo Kemis niku sing nyapu Datulaya Ngamarta, sing ngepel papan rigi. Kula niku abdi Ngamarta. Terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Bratalaras niku anake Pandhawa. Ngoten. Napa ya arep dikerekke? Apa arep digawe ora iso Sida Rabi? Napa ya mentala ming perkara teka dhisik karo teka keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Bratalaras. Nuwun sewu lho, Ger. Tembung sama beda dana denda menika dalu mampah. Panjenengan sampun kados mekaten menika. Nuwun sewu, nuwun sewu. Saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandrakumara niku terus entuke napa? Kula tak takon karo sampean. Nggih ta? Wong salwangsul Pandhawa niku digawe cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke Ndara Werkudara, tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke ra urung nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa. Nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitunaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho mboten ajeng pripun-pripun kula mengelingke ngoten. Tur malih panjenengan labuhi Ndara Bratalaras pikantuk Dewi Karnawati menika wis cocok, sing lanang bagus, sing wedok ayu. Ngoten. Ning nek sampeyan labuhi Ndara Lesmana Mandrakumara niku padha karo sampeyan nyengsarake uripe manten wedok mergo rabi wong pekok. Oh, ngoten mawon. Mboten sakake. Lek kula matur niku dienggo ukuran kemawon. Kula ora arep piye-piye kok.